kelaran cuma wis mama kunamang rahayu sakung tu mati rahayu sakung tu mati pagelaran cuma ku namang rahayu sakung tu mati rahayu sakung tu mati kampurwati pagelar mamas amang rahayu sakung tu mati rahayu sakung tu mati thank you.
pangeran sandang pangan iku amung katuan derajat amung sampiran nyawa amung titipan pungkasane yen mati mlebu kuburan yo sungkeming pangeran sandang pangan iku amung batuan derajat sampiran nyawa amung titipan pungkasane yen mati mlebu kuburan oi oi yo sungkem re pangeran sandang pangan iku amung kadoan derajat amung sampiran nyawa amung titipan pungkasane yen mlebu kuburan. Nalika semono ing dusun Purwokanto wonten satunggaling jejaka ingkang asesilih Joko Teguh. Jroning panggalitan saanggraito kepengin meguru dateng panembahan harga pikuku ingkang anggah ing talatah Argosari. Ananging Joko Teguh kedangu pati kudu sembrani ingkang awarni seto kangge syarat tetombo putri panembahan harga pikuku ingkang asesilih Dewi Sri Lintang ingkang katon nandang gerah ing paningal. Doyo, doyo Dewi Sri Lintang katon waloyo, temaing jati, jati temaing waloyo. Lajeng Joko Teguh, kadhapati kendhening Dewi Sri Lintang, lan nampi bebono awujud alas kembang madu. Sajroning pangaryan Joko Teguh saandhanipun wonten kalangan bondo, ingkang awujud dedemit lan sak panunggalanipun. Ananging kandili nambaran tika Teguh teman-teman mulyo, alas kembang madu dados kedunging pangan lan kedung ilmu kapenteran. Sigro cangcut gumergut prawadya anglang ka marengi adegi hanya koro surat di roja ningrat lebur sini pangas putih thank you.
aranan dua luluwi. Thank you.
gandrung dasar gatmoro nyata gandrung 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 tumatine kamapura Jangan!
mangungkung retek dan salopret munyo sawuran pranyoto budal beko margo thank you.
mekaten deperan beksan saking paguyuban putra laras. Ugi dados panglipur dhateng para pamirsa Sutrisna Budaya. Sasampunipun beberan beksan sangi paguyuban putra laras panjenengan sami badhe pang pun lipur saking